Awis, Maya, sepining swasana Dek ayuning rum, aja kurang pangapuramu, saka sawetara tak suwun panjenengan sik. Hei! Lelelo lelelo lelelo. Lelelo lelelo lelelo. Dalu Dek, ayo. Nggih, terus dalu Mas Takor. Iki dudu nggone sapa-sapa, iki nggone waris dhewe, iki nggone sedulur dhewe. Mergane antarane ngablak karo Mandungan kuwi mung keletan sithik. Keletan pira, Mas? Keletan ronggang. Alah, ronggang blegange ndi? Nggih, Kang siji iki Kang Kidul iki. Kang Kidul dhewe neh dalan gedhe. Cuk Mandungan nggonmu. Kelatan rong ngono to. Ya iya. Iki panjenengane Kang Mas Slamet Mujianto tasakuran wali matul akekah tampi nugrahane Gusti putra putri angka kalih miyos pawestri pinaringan wasiat asma sinten Mas? Dek Khiana Syarifano Faragomes. Dawane ram ya Mas jenenge. Ki ya kaya piyayi nggonku Dek. Piyayi nggonku dhisik putra angka kalih ki ibuke kulino nonton TV. Kulino nonton TV. Nonton TV sing ditonton kuwi dudu apa Mas? Balapan Grand Prix kuwi lho. GP motor. GP. Nggih, GP motor. Terus kagungan putra miyos kakung dijenengke Rafael Marquez. Karepe gen kaya pembalap. Mongko bapake mung tukang treasure. Ini ya ora apa-apa, jenenge jeneng cita-cita kok, Dik. Jaman saiki ora enek kok jenenge anak gur cukup bejo, terus tugiya niku kayane wis ora wangun. Kuwi lak taunmu, taun nggih. Sing penting jaman saiki nek di anak aja dijenengke Jumali. Lah ngopo? Nek diwalik elek, Dik. Jumali iki nek diwalik elek. Nek diwalik apa, Mas? Limaju. Lene sapa? Ya mbok. Nggih, salam kawilujengan, Dik. Nadianto Cedhak. Saderepun dalam ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak. Kok terus ngunjuk terus lali le ngucap salam. Wis menikmati. Wis ora apa-apa wong salam ki ora kudu bengok-bengok. Ora kudu bengok-bengok. Batin iso nyambung. Ya iso nyambung. Wah jan. Ki suwe ra enek jagongane ngablak ki ya kebakmen ya Mas. Lho, ning wong Jawa ki ngene lho. Gumantung ana serawung lan tepake. Oh ngaten. Waton serawunge becik, tepake akeh, insyaallah duwe gawe, tamune ya kathah. Nggih. Serawung ora tau kok digawe. Ning ya percaya karo Mas Slamet. Slamet Mujianto. Panglipur wong ayu. Nggih Mas, monggo nyuwun berkah panjenengan. Balik aku berkahi kowe. Nggih. Ayo Mas. Pelok barang ya kene. Oh, pelok barang ya kene. Ya. Sun kekutang anak mami Pinar tawa ingkang mulyan dikudyang anake anakku sing ayu dhewe dadya janma tama suke kawruh suke ilmu
ten keweran resanes koro dawah lelo ledung. Nggih, jenengan ampun lenggah nggih Mas nggih. Kenapa kok arek telu? Yo beksan ngono. Aku juga. Kan kedok lemes ngono lho. Nggih, aku juga ora jogoti Ina wis rajas tenan. Oh, seleramu Ina. Nggih, aku nek ora Ina ora aku arep joget ku bareng karo Bambang. Bambang. Pales. Monggo. Tak lela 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 lidung cap marang aja pijar nangis anakku sing ayu rupane Iya.
kalih saya katriya Trihasmara resang kati rate ratune wong cakra kembang jaya kusuma asri mring kulon ing kapurwakan posyanipun perkatang pamatri budaya karya budaya garis miring tresna budaya jeneng campur sari iki nek akeh pancen ngewoke kok